Kula wau mriki nggawa hadiah kagem jenengan sedaya kabeh 5 lek ra kleru. Sapa sing wani maju tak kei hadiah. Hadiah pertama, ayo sepedanya diambil. Kula ora kuat ngekei sepeda. Tapi yo iki sine tiket pulang pergi Jakarta Hongkong bayar dhewe. Sing iki sini lah dibuka anak kulkas, TV dan sebagainya. Tuku dhewe. Hadiahe enek 5 sapa sing wani maju tak kei hadiah. Rapot-rapot pertanyaane. Iki segala umur nggih. Segala umur. Dadi sing nom sing tuwek oleh maju tapi sing mburi-mburi ora oleh maju. Jajane wis akeh njaluk hadiah. Ayo, pertanyaane gampang. Sopo sing iso nyebutne rukun iman? Ayo ngacung. Kae ibu kudu ngireng maju. Wis enak wis ngaji oleh hadiah. Go maju. Cah, siliono mik cah. Ayo maju. Maju perkenalan nama, status, orang tua, nomor HP. Namanya sinten, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami Sri Sulami. Nggih. Alamat Jalan Semeru 183. Nggih. Pun pertanyaane nyebutaken rukun iman. Monggo jenengan sebutaken. 1. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala, 2. kepada malaikat, 3. kepada kitab-kitabnya, 4. kepada Ayo diulang, nanti nggak dapat loh sepedanya. Suka karo guyon nih. Panitiane jen ra patek modal, mosok nggo hadiah dhewe. Aben tak lolokne, tahun ngarep kudu nyiapne hadiah ya, Bu. Ngono Mas. Go. kepada Allah, Nggih. kepada malaikatnya, 3. kepada kitab-kitab Rasul. Kepada Rasul, ayo Tang. Ya diulang boten napa-napa, alon-alon mawon. 1. 1 kepada Allah, 2 kepada Rasul-Rasulnya, 3 kepada kitab-kitab Allah, Terus 4 kepada malaikat-malaikat Allah, terus 5 kepada qadar dan kotor dan kotor. 6 kepada hari akhir. Iya betul apa ora? Apa wis genep 6 ngono ya. Wis kabehane. Nek yo sepo ya rada lali barang. Ayo monggo diambil sepedanya. Iki luwih mulya daripada dunya saisine. Jangan asal Quran saking kula buni. Foto. Ayo. Pak Baridin jenengan paring nih. Nah. Sesepuh monggo. Jawab apa? Jawab. Apa? Pada jawab tak biasa menjawab. Ya, yang kedua.